Kang, Oh, krungu sampean jare lara untu. sing ngomongi sapa? Kancaku sing ngomongi. Kowe kanca plek apa duduk dadak ngrungokne impune kanca iki? Lah, yo iya kanca plek. Aduh yo kaya dulur wisan, Kang. Lah iya ngono dadak ngenteni impune kanca lek kancane lara kaya mestine atine kaya krasa to, Kak. Yo krasa jane tapi kan yo ndak aru lek sampean lara untu lho, Kang. Ya iki lho. Lah aku ngrasane brang-brang dina ing tak budrek iki lara iki tok. Sing tak weden lara iki tok sing pancuk iki sing nan. Yo kabeh lara wedi, tapi iki aku lara untu jen tenan, Jo. Sora-sora lara untu iki. Akeh sing ngendangi yo Kang yo. Ngendangi patak mung lara untu ora enek, ngendangi ora enek. Wis, kowe mbok ginjal-ginjalan kok tanggoku mbiyen lara untu. Kok SD kok iso ora? Gelasan dhe ya ora. Yang paling sobek iki lara untu, soalnya jajan belas teko ya. Mosok siji ae sing ngendangi ndak enek lara untu iki. Lah, kowe do mengenggal. Sesuk kowe reno ngomong nggo jajan. Aja pengen ngomong ae. Oke. Sing ngene, duh, tak ngombe PS aku. Yes, Kang. Ndopel.